Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian pelajaran bahasa Jawa kalian kula Ibu Imas. Nah, wonten kesempatan punika kita badhe sinau babagan sandiwara. Nah, napa mawon ingkang badhe dipun bahas wonten sandiwara punika? Mangke dipun simak, dipun gatosaken. Nah, saderengipun pelajaran diwiwiti, monggo anak-anak siapaken bolpoin kalih buku catatan. Ampun supe mangke poin-poin penting, poin-poin ingkang penting dicatat, nggih. Nah, saderenge pelajaran diwiwiti, monggo kita tansah ndedonga mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kabagas warasan, sehat, ditebihaken saking bebaya, saking wabah ingkang nembe wabah saat punika. Selamat belajar. Pelajaranipun basa Jawa, monggo anak-anak buka buku LKS kaca kawan likur dugi selangkung. Monggo dipun pelajari, dipun gatosaken. Tetap semangat anggenipun ndherekaken pelajaran basa Jawa wonten pertemuan punika wonten kalepatan Ibu Ali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.